Yektine mung kebrangkang Karangkang turung kanetan Wayang mereng Saya suwe Saya gayo suara lupa-lupa ingat. Nggih. Wah, dasar sewantene sekeca didukung kelawan sound system ingkang penak mitra nada. Nggih. Menika trokal profesional Audi. Trokal profesional Audi. Kian ngaten kagunganipun. Kagunganipun Mas Bambang Sutrisno. Mas Bambang Sutrisno. Ya ampun. Menika semboyanipun kadang sikep trokal. Trokal. Dipun Pak Di tanduk pun gantos panjenengan. Nggih. Mengke
kula tak niki wek sapa. Ya, iki wis. Niki dek ya, jumeneng muncul. Ya. Nah, kali Mbak anu kali Pak Dewan. Jentos Pak Dewan. Napa niku? Napa lila napa tetes sing tresno napa? No, monggo diet. Iya. Kang Mas Wawan. Nek kalau biyen kagungan setunggal. Oh ngaten. Nggih. Kagungan setunggal. Nggih. Nggih kali kula. Yang lalu biarlah berlalu. Ngaken Pak Wawan. Kula nggih telas sabin sak kedhok. Oh, ngaten, Mbak. Alhamdulillah. Pak Alek kaget Nggih. kok duwe ning Bojonegoro barang. Nggih. Oh, ora apa-apa bojo negara bojo wis ngarani nom, negara wis ngarani. Nggih. Wong kula sing ngragati nyalon nggih mriki. Nggih. Wah, Mas, jenengan ampun kok. ora iki wong ayu-ayu kok torok. Ini di streaming lho Ora Mas. apa-apa. Ora iki hukum panggung. Nggih, Bapak Ibu pangapunten sedaya mawon niki ampun dianggep bojeng nggih. Mas, ya Allah. Niki namung bojeng maksudnya ngoten. Oh, jadi aku gojek tenanan dulu. Jenengan pripun pawantosipun? Pangestunipun sehat. Setiap saya pentas di Bojonegoro beliau selalu hadir. Oh iya loh. Gimana mbok ning peluwasok niku Nggih. mbok wargane sinten mawon pasti. Oh, nggih no. Nggih. Manunggal lawan yo Nggih. masyarakat kok. Nggih kadung jeru niku lho, Pak. Aduh, ora iso balik. Kadung jeru. Sregep serawung. Ning sepuh-sepuh kula sing nyupiri lho. Yo enggak. Aduh. Injih mati matur sembah suwun nggih. Ngersane nopo? Sesidenan nggih. Oke. Kita Tapi ki jumane lho. Jumeneng nopo sok Sih. Nggih. Nggih. Sisi deman jumeneng. Menika pamundhutipun Pak Kades ngeluh. Oh nggih. Oh, rawuh Nggih, menika. menika rawuh sak menika sampun kundur. Oh, sampun Nggih, nyimak kundur. saking live streaming. Nggih. Nggih. Kalau dipramenke no sisi deman iki lak ceritane niku lak Piyayi Agung kaliwan. Jenengan ampun ngetes Mas Wawan iki napa-napa saged. Betul Pak. Lah mbok sepelan dagelane hafal kabeh. Aku ya gumun kok jan. Betul mau selamat komen pun medal. Berarti mungkin guru-guru jenengan Mas. Asumnya aku panjer gue Nek ngaten iki digajuri kok kula sendro. Oh, makaten. Kobong bos. Langsung digarap ya. Nggih. Nggih. Sak pinten bawane, Bun? Sak piro, Mas? Oh, kagungan sama to, nggih. Wiwitane andare sang peke ampun dalang lho Mas jenengan. Nyapa Pak, napa jenengan di Kalau rugen datang ngawi nggih, Oke, Dewo, mengke kula ana kesaingan. atase Pak Dewan lho iso kaya ngene lho nggih to. Lah wong napa wajah dan bodi aja kados Pak Anung Surata. Malah mboten lho jenengan saking. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Dipun kantos kotan Jepang. Isih piye? Sing pripun menika? Angge ukurane kala wae digantos kotan Jepang. Oh, kota Jepang. Nggih, kota nggih. Bendera terus kayung yon selendang kuning kang saking bukit meh ning ora apik menika sprene kata sangat Nggih. Ingkang mirsani kuwata lepas nyuwun pangapunten. udah 10.000 lebih Anjir. pinten berapa Pinten? pinten Mas Malik Wis ora umum pokoke ya. ora umum nggih nah swara kurang permono ning wasis aku ngungkro
Sebenarnya yang pikir-pikir jurang Bapak. Ini buatan apa-apa. Mang oleh mang mawon, mengkena buatan jurang. Nun sewu dia. Iya. Mengkena suara lah tambah emat. Mulon dan sinjang buatan rangkepan. Walah. Priwat aku ke Derek. Tekan di Maleng man. Kamu romawan. lagi Anggung marang bendoro dia sulis dia pijer ngincangake alis terus no sesideman luwe becik pateng ngono timbang pepisahan sulistyo pare wangi samustana paten ngono
menawi kecamatan Sekar niku nggih wilayah jenengan. Kalau rumiyin ji, wiwit tahun 2024 lah Pak. Oh, dipun pecah cabe itu. Oh, nggih. Kan kok sampun lumangsir. oh, Tapi kemarin jeramu. Nggih, niki tentang Sekar. Oh, iya iya. Ya. Lewat kincangnya alismu kuasa ayana sayang hatimu Penak mboten Mas. penak banget. Cecak kowe iki apa sing gak penak to ya iya. Sampun dangu mboten Nggih, kepanggih. pun sawetawis wedal. Monggo panjenengan. Suwe ora kepethuk ya cek penak ya suara. Tas iki suwe ra kepethuk pisan nggih mboten patek suwe Pak. Ya nek kok disuwekke nggih. Wong wis suwek barang kok kan nyuwek. Maksudnya digawe suwe. Iya. Iya nak betah. Sing dereng jangkepe dijahit ke tengah. Oh, berarti Lho, jenengan mireng sesepuh ngendikan urip ana Mbok bilih tambah meneh. setunggal mawon. Mas Tris, Mas Bambang, mbok pilih kagungan Mamudu. Mbah Uti sampun sare. Wis sampun. Masters mereka sinten? Oh, Mas Bambang. Mas Bambang Sutrisno. Oh, Mas Bambang monggo. lanjutannya. Tak. Monggo pinarak ini Mas Bambang. Kita berkahi. Monggo Mas. Anu Mas Bambang dipun wakalaken Pak Dewan. Mumpung di atas panggung monggo Pripun berarti lagi. ketinggal pun kok obah mawon kita. Mbok pilih pengen tanduk. Tanduk ini ku nggih niki wae sapa? Iki wae sapa? Wong yen lagi gandeng ngoten ya ta? Weh. Bagong nembe gandrung. Iki. Iki suweke sapa? Iki suweke sapa? Gandrung kalih tanemanipun sing tembang. Nggih. Oke. Yo Mas, yo, jatrake.
Sopo sing duwe sopo mas sing duwe kancan Say on